Al-Malikul Jalal. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul aqwali wal af'ali wal ahwal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala kulli hal wa fi kulli hal wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal kamal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sa'adatul fadil ulama'an al-kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, pimpinan dan pengasuh pondok-pondok pesantren, para sesepuh yang sama-sama kita ta'zimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni doa. Sayyidil Akh Kiai Hasyim Asy'ari, Murabbil Ma'had Al-Falahiyah, bersama Ibu Nyai, keluarga dalem, ke pengasuhan pesantren, para kepala madrasah dalam semua tingkatan di pondok pesantren Al-Falahiyah ini yang kita takzimkan, Bapak Bupati Lampung Timur, Pak Dawam Raharjo. Mudah-mudahan sehat walafiat, diberikan kemampuan, kekuatan untuk memimpin Lampung Timur menjadi lebih baik, lebih maslahah, manfaah dan barokah. Amin Allahumma amin. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, atau yang mewakili, semuanya yang kita hormati, segenap pengurus Jam'iyah Ad-Diniyah wa Ijtimaiyah Nahdlatul Ulama, baik dari Mustasyar, Syuriyah, Tanfidiyah, kelembagaan berikut penom-penomnya, semuanya yang kita hormati, Bapak dan Ibu wali santri, adik-adik santri yang kita banggakan, sahabat-sahabat Gerakan Pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser, panitia, seluruh jamaah, adamakumullah fi rahmatihi wa barakatihi wa ridhah. Mudah-mudahan Allah senantiasa mencurahkan rahmat, barokah, dan ridhonya kepada kita sekalian. Saya mengucapkan selamat dan sukses atas terselenggaranya haflah akhiris sanah Khatmil Quran bil khifdi bin nadri bil ngeliri'i, juga kelulusan madrasah diniyah, madrasah tsanawiyah, dan madrasah aliyah Al-Falahiyah. Mudah-mudahan santri-santrinya menjadi generasi yang Solihin, solihat. Dan yang terpenting, ilmu yang didapat manfaah lan barokah. Karena keistimewaan yang dimiliki oleh pondok pesantren dan tidak dimiliki lembaga-lembaga yang lain itu sesuatu yang disebut al-hikmah wal barokah. Banyak orang hebat bukan dari pendidikan akademik. Banyak orang besar, orang sukses yang mendapatkan kesuksesannya bukan dari pendidikan akademik, tapi dari apa yang disebut al-hikmah wal barokah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kalau hanya sekedar pengen pinter dalam bidang pendidikan, insya Allah gampang. Di mana-mana banyak fakultas pendidikan, tapi kita belum pernah menjumpai adanya fakultas kesabaran. Anaknya kuliah nyang ndi, Bu? Alhamdulillah anakku keterima ning fakultas kesabaran. Banyak fakultas ekonomi, kalau pengen pinter di bidang ekonomi, tapi nggak ada fakultas kesejahteraan, fakultas ketentraman. Betul? Pengen pinter hukum, gampang. Banyak fakultas hukum, tapi nggak ada fakultas kejujuran, nggak ada fakultas keadilan. Makanya jangan heran ada orang yang ahli di bidang hukum, pakar hukum, tersangkut kasus hukum, jual beli hukum, kadang-kadang jadi maklar hukum, akhirnya dia sendiri yang dihukum. Pengen ahli di bidang teknik, banyak fakultas teknik, tapi nggak ada fakultas takwa. Bahkan kalau pengen pinter dakwah, gampang. Banyak fakultas-fakultas dakwah, tapi nggak ada fakultas keikhlasan. Mulane ojo kaget ana ustadz kiai diundang kon dakwah, kon ceramah, mulih gak disangoni karo panitia, gremeng. Ya karena bukan lulusan fakultas keikhlasan. Oleh karena itu kepada seluruh panitia, dengan segala hormat saya mohon hari ini keikhlasan saya jangan diuji. Karena saya juga bukan lulusan fakultas keikhlasan. Pondok pesantren itu sesungguhnya sudah ada mulai dulu, zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Saya urut sejarahnya singkat-singkat. Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Selatan, namanya Nabi Hud alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Ayat Qur'annya wa ila adin akhahum huda. Tapi karena kaum Ad ini nakal-nakal, kaya iku sing nglumpukno kono iku. Karo dongsong-dongsong no kono kae. Akhirnya dibinasakan oleh Allah. Berarti di Arab Selatan gagal. Kemudian Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Utara, namanya Nabi Shalih alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Wa ila samuda akhahum sholihah. Sama, kaum Samud ini juga nakal-nakal, dihancurkan oleh Allah. Arab Selatan gagal, Arab Utara juga gagal. Maka kemudian Allah mengutus nabi la minal lori wala minal kiduli. Tidak dari lor, tidak dari kidul. Bal minat tengahi. Dari bangsa Arab Tengah. Dipilihkan dari suku yang terkenal paling fasih lesannya, paling gagah tubuhnya, paling bagus akhlaknya, paling ganteng wajahnya. Namanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang setelah Nabi Ibrahim, semua nabi dan rasul adalah zurriyah, keturunan dari Nabiullah Ibrahim alaihi salam, sehingga Nabi Ibrahim disebut Abul Anbiya, bapaknya para nabi. Gagah, fasih, ganteng. Sehingga disampaikan ma arsalallahu rusulan illa wa hasanal wajhi, Allah tidak mengutus seorang nabi pun kecuali berwajah ganteng. Enggak ono nabi sing rupane elek, ganteng-ganteng. Nah, kalau sekarang al ulama warasatul anbiya, kiai iku pewarise nabi, titenono. Roto-roto kiai niku ganteng-ganteng. Ya kalaupun nggak ganteng itu kalau udah jadi kiai mesti ada aura tersendiri. Deloken to raiku deloken. Engko suwe-suwe lak mblenek. Ya, meskipun bukan syarat, tapi pantese yo ganteng. Tapi nggak syarat. Wong innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila hasabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah tidak memandang, tidak menilai kalian dari wajah, dari postur, bentuk tubuh, dari nasab keturunan, ndak. Tapi yang dinilai Allah, yang dipandang adalah Allah adalah niat dan hatimu. Lah iki dalile kiai sing gak ganteng. Kemudian Nabi Ibrahim mempunyai putra dari istri yang bernama Hajar. Nama putranya adalah Nabi Ismail alaihi salam. Oleh Allah dikasih pusaka yaitu Masjidil Haram. Nabi Ibrahim punya putra lagi dari istri Sarah. Nama putranya adalah Nabi Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Aqsa. Sehingga kalau dirunut sejarah perjalanan Isra Mi'raj, Isra itu perjalanan Rasulullah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Napak tilasnya seperti itu. Dari Nabi Ismail alaihi salam ini melahirkan bangsa-bangsa Arab, bangsa-bangsa Timur Tengah. Kalau sini kan tengahnya timur, makanya disebut Lampung Timur. Tapi keturunan Nabi Ismail ini menyebar di Timur Tengah, bukan di tengahnya timur, bukan di Lampung Timur. Dari Nabi Ishak punya anak namanya Nabi Yakub alaihi salam. Ini yang melahirkan Bani Israel. Karena nama lain dari Nabi Yakub adalah Israel. Ini bangsa Israel ini bangsane wong pinter. Bangsane wong pinter Israel ini. Bahkan gudange para nabi dan para rasul. Israel ini pinter tapi serakah. Bahasa Inggrisnya the sreking. Resek. Semua mau dikuasai. Sampai nabi saja mau dikuasai oleh mereka. Sehingga dulu kalau ada nabi yang tidak berasal dari Israel, itu harus direbut oleh mereka supaya masuk kelompok Israel. Dia nggak mau nabi dari luar Israel. Sehingga sampai sekarang Israel nggak mau mengakui Nabi Muhammad SAW karena bukan keturunan Bani Israel. Sampai saiki gak gelem mengakoni. Wong dulu kalau ada nabi yang dari luar Israel itu biasanya diambil menantu biar jadi Israel. Contoh Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub itu nabinya bangsa Eropa, tepatnya di kota Jordania. Nabi Ayub alaihi salam. Akhirnya diambil putu menantu sama Nabi Yusuf, dinikahno karo putune Nabi Yusuf sing namine Siti Rahmah. Sehingga Nabi Ayub diboyong ke Israel, dadi kelompok Israel. Wong Eropa kelangan nabi, tapi mending lumayan, meskipun kelangan nabi tapi udah pernah punya nabi, wis tau duwe nabi, daripada Indonesia setiap ada nabi pasti palsu. Sekarang ngaku jadi nabi, 3 hari lagi tangkep polisi. Ini kalau di Indonesia. Di Lampung kan juga pernah ada nabi yang ketangkep polisi, apalagi nabi-nabi teroris. Halo, halo. Nah, Nabi Yakub itu punya anak, di antara anaknya namanya Is. Siapa? Emboh, tak jak ngaji sejarah dhisik. Ya manut. Heeh, manut. Ada lagi anak namanya Lewa. Ini nanti yang dua keturunan, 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 keturunan sampai tekan Nabi Musa, sampai tekan Korun. Nabi Musa karo Korun niku saudara sepupu, misanan. Nah, dari Is ini melahirkan bangsa-bangsa Eropa dan Amerika. Jadi nek diurut yo, wong Amerika, wong Eropa, Inggris, Prancis, Swedia, Belanda, Jerman, Denmark, itu nasabnya jelas ke atas sampai Is, Is bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Jelas nasabnya. Sing gak patek jelas sih kan wong Lampung Timur. Lho, iso-iso nek diurut munggah nasabe tekan Raja Fir'aun sampean. Loh, pinter-pinter neng minteri. Iki kan turunane Raja Fir'aun. Pinter-pinter neng minteri. Halo. Ngapunten, ngapunten. Israel ini bangsa wong hebat. Sampai sekarang yang paling ditakuti oleh Amerika Serikat itu Israel. Walaupun negara kecil, tapi Amerika Serikat yang katanya negara superpower, polisinya dunia, takut sama Israel. Kenapa? Karena pos-pos strategis Amerika Serikat itu udah dikuasai sama Israel. Mulane Israel perang musuh negara ndiae, Amerika Serikat selalu membackup, mesti dibackingi, mesti dibelo. Mergo Israel ki wong pinter-pinter. Saya baca buku karangan profesor wong pinter. Lali jenenge kok. Pokoke profesor wong pinter. Nek gak pinter ya gak dadi profesor. Ternyata Israel itu master IQ-nya dunia ranking 1. Dari setiap 1 juta penduduk, S3-nya, doktornya itu 14.000 lebih. Israel. Setiap 1 juta penduduk, doktornya 14.000 lebih. Amerika Serikat saja hanya 6.000 sekian. Jepang 7.000 sekian. Jerman 5.000 sekian. Loh, saya yang nggak nyangka itu India. Kelihatannya terbelakang tapi ternyata enggak. India itu hobinya amek nyonya nyanyi. Lho ya toh? Mangan nyanyi, turu nyanyi, ngising nyanyi. Guyon nyanyi, jotosan nyanyi. Rabi nyanyi, pegatan nyanyi. Uripe nyanyi tok. Aku sing paling ngapal ya lagu kucek-kucek kotange. Tumpaki wae. Lumai wae bojone dhewe, kucek-kucek kotange. Iku tok aku sing ngapal. Yo kelihatannya hobinya cuma nyonya nyanyi, nyonya nyanyi, nyonya nyanyi. Tapi setiap 1 juta penduduknya, 4 ribunya dokter. Itu India. Kecuali Pakistan yang 300 sekian. Indonesia setiap 1 juta penduduk dokternya 74. Itu pun yang separuh jadi dokter karena tuku. Bahaya kok gak bahaya tak? Tapi kita jangan berkecil hati, meskipun Indonesia miskin dokter, tapi kaya sesuatu yang tidak dimiliki oleh negara manapun, termasuk Amerika Serikat. Apa? Dukun. Tepuk tangan untuk Indonesia. Lah kita harusnya malu dong. Indonesia ini negara dengan jumlah penduduk beragama Islam terbanyak dan terbesar di seluruh dunia. Islam Saudi Arabia ditambah penduduk Islam Uni Emirat Arab, ditambah penduduk Islam Irak, ditambah penduduk Islam Syria, empat negara ini jumlah penduduk Islamnya nggak ada separuhnya jumlah penduduk Islam Indonesia. Tepuk tangan untuk Indonesia. Terbesar seluruh dunia. Makanya kuota jamaah haji tiap tahun paling banyak ya Indonesia. Insya Allah sampai no swarga yang paling akeh wong Indonesia. Soalnya masyarakatnya paling akeh kok. Harusnya kita menjadi yang terbaik dong. Allah menyatakan dalam Al-Quran dengan bangga, kuntum khaira ummatin. Kalian adalah umat yang terbaik. Kalian siapa? Ya kalian umat Islam. Umat Islam itu siapa? Ya siapapun yang beragama Islam. Di belahan dunia ini, negara dengan jumlah umat Islam paling banyak, paling besar mana? Indonesia. Maka harusnya kuntum khaira ummatin, kalian adalah umat yang terbaik, itu Indonesia harusnya. Tapi fakta dari segi apa kita? Konsolidasi teknologi, ilmu pengetahuan, kita kok masih kalah. Halo? Kalau kita bicara teknologi selalu Jepang, Honda, Jepang, Yamaha, Jepang, Toyota, Jepang, Corolla, Jepang, Suzuki, Jepang, Kawasaki, Jepang, Mitsubishi, Jepang, konek pecel, Medion, gudeg, Jogja, lumpia, Semarang, jenang, Kudus, wingko, babat, sate ayam, Madura, lontong balap, Surabaya. Jadi kuntum ummatan badokan lillahi ta'ala. Lo sampai ada istilah fi kulli makan makan, sak nggon-nggon mangan. Oh, kena santri Lampung Timur, santri Al-Falahiyah ya kullu syai'in qalu. Wa idza petok lemper qalu. Wa idza petok kerupuk qalu. Wa idza petok getok. Konsolidasi budaya, harusnya kita mencontoh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasulullah dalam waktu yang relatif singkat, kurang lebih 23 tahun, mampu merubah, mampu mereformasi total dua kota yang dulunya jahiliyah, Makkah dan Madinah, menjadi Maragizul Hadarah As-Saqafiyah, center of civilization. Understand? Nah ngono wis gak ngerti ya wis pokoknya yes. Makkah Madinah yang dulunya pusat jahiliyah bisa dirubah menjadi pusat peradaban dunia. Sampai semua umat Islam dari seluruh belahan bumi ini kepingin mengunjungi Makkah dan Madinah. Tidak ada keberhasilan sedahsyat keberhasilan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turis yang paling banyak di dunia ini ya Mekah dan Madinah. Betul? Betul? Coba kalau di kita, Lampung objek wisatanya apa? Dalan bolong-bolong. Loh. Jadi kalau di Lampung ada Kabupaten Pringsewu, ada kawasan wisata Lobang Sewu. Aku ngene iki ya maca, aku ngene iki ya ngerti kok TikTok. Lah wong bar muncul TikTok Anwar Zahid Abimano, Anwar Zahid Arya, Anwar Zahid sapa, mari ngono dalan Lampung ngono wae. Asline ya ora ngerti, ya ngertine kok TikTok. Kak viral. Ya Allah. Loh, di kita ini yang mayoritas penduduknya beragama Islam, tapi objek wisata yang dikenal dunia malah candi-candi, bukan objek wisata milik umat Islam. Spanyol, tahu Spanyol ya? Gajah ngulon. Pokoknya teko gajah ngulon kena becak 7,5 tahun. Spanyol negarane Real Madrid, Barcelona, terus Valencia, Atletico Madrid, Osasuna. Ya apal wong kuwi aku tau ngelatih no kono. Lah itu mayoritas penduduknya Kristen, tapi objek wisata di sana yang menonjol itu justru objek wisata milik umat Islam. Berarti Islam pernah sukses membangun peradaban di sana. Bukti, adik-adik santri yang ngaji kitab Alfiyah Ibnu Malik Nadhoman, itu karangannya siapa? Itu karangannya Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Andalusia itu mana? Spanyol. Jadi sing ngarang Alfiyah Ibnu Malik iku wong Spanyol, dudu wong Lampung Timur. Loh, kalau sampean baca hadis Rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari, orang mana itu? Orang Turkistan, wilayah Rusia. Jadi Imam Bukhari Rusia perawi hadis, Imam Bukhari Lampung Timur bakul sego goreng. Objek wisata di sana itu milik umat Islam. Islam udah pernah sukses membangun peradaban di sana. Kalau di kita yang terkenal malah candi-candi. Tahun berapa yang waktu saya ke Hong Kong, saya udah sering ya melanglang buana. Hong Kong itu 2 bulan sekali saya ke sana. Taiwan, Korea, Jepang, Singapura, Malaysia, Brunei. Ngapain? Ngarit. Anyel lah. Rumangsamu nek pengen dadi, pengen isok melancong ke luar negeri, pengen healing, pengen jalan-jalan luar negeri, kudu dadi bupati sik. Ndak harus jadi bupati. Bupati nek Lampung Timur yang ngutek kae. Dikira nek gak dadi bupati, gak dadi DPR, gak iso melancong luar negeri. Bupati cara kunjungan luar negeri sing digawe ya duwite sapa? Lha iki mau nyumbang 5 juta duwite sapa? Duwite dhewe. Loh, saya yakin kalau tadi duitnya sendiri. Kenapa? Soalnya cuma 5 juta. Lah nek ratusan juta, ra ngira duwite dhewe. Makanya aku malah yakin beliau Pak Dawam iki mang 5 juta. Duit dhewe. Kuwi ya gajine wulan wingi kok. Loh, kalau duit rakyat ya nggak segitu. Kuwi duite dhewe kuwi. Ya Allah, ngapunten, ngapunten. Saya pas itu Ditanya sama orang sana, "Where are you from, mister?" Kowe tak antemi lho engko. Mbok pikir nek kiai iki terus ora ngerti ngono-ngono kuwi. Kiai saiki kudu memasuki segala dunia. Dunia orang sepuh ya harus bisa, dunia remaja harus bisa, dunia anak-anak pun harus bisa, sehingga ceramah itu bisa diterima oleh semua kalangan, bisa masuk ke semua lapisan. Ya kalau nggak gitu kalah saing dong. Sekarang hidup zamannya zaman penuh persaingan, persaingan tajam, persaingan ketat. Kiai kok nggak mampu bersaing yo. Sopo ngomong rapayu? Iku ngawur kuwi nek ngomong. Maksudnya kiai bersaing itu bukan persaingan sesama kiai, mosok padha kiyaine kok saingan. Loh, apa di sini ada? Gara-gara nggak dikasih jadwal khutbah terus gak gelem Jumatan ning kono. Moh aku Jumatan ning kono, wis rantuk jadwal khutbah kok. Gak dicekeli teken ning mutung purik. Napa ten mriki wonten? Kiai koplak ngono ngono. Lho kiai kok ngekeki contoh ngono nang umate iki kiai model apa? Terus kalau pegang tongkat terus, pegang teken terus, terus oleh tambahan apa? Wah, tambah wibawa, tambah pengikutnya, tambah jamaahnya. Terus nek gak tahu khutbah, ngapain? Berkurang derajat kekiaiannya. Masuk kiai padha kiai ini kok saingan. Saru ngekei contoh sing rapi nang gone umat. Kecuali fastabiqul khairat. Kalau persaingan antar kiai itu ya sama-sama berusaha untuk membesarkan pondok pesantren. Ngono. Yang saya maksud itu bersaing dengan yang lain. Zaman kayak gini kiai aja sampai kalah saingan karo artis. Kalau artis punya penggemar, kiai harus punya penggemar. Artis punya fans, kiai harus punya fans. Penggemarnya kiai, fansnya kiai, jangan sampai kalah banyak dengan penggemarnya artis-artis iku. Yang ngono lho. Lah nek artis penyanyi punya acara dangdutan, kiai punya acara pengajian, jamaah pengajian jangan sampai kalah rame dibanding jamaah dangdutan. Lah nek sampai kalah rame berarti kan namanya kiainya nggak mampu bersaing. Ngono lho. Ora ketang kacek siji. Pokoke kudu menang. Ora ketang kacek kudu menang. Loh, bagaimana supaya maaf anak-anak muda itu mengidolakan kiai, jangan sampai mengidolakan artis-artis ngono kae. Ngono lho, Bro, maknane. Ayo cuma lek gone Lampung Timur pengajian karo dangdutan rame ndi? Mbuh. Kok oke, aku ditanya, "Where are you from, mister?" Itu maknane kowe mangan lemper ngono. Tuan dari mana? Saya jawab, "I am from Indonesia." Semboh. Saya dari Indonesia. Iya, barusan saya dari Taiwan. Ini insya Allah akhir bulan Juli ke Hong Kong. Pulang dari haji. Habis itu Korea, terus Jepang. Melok monggo gak apa-apa ayo. Numpak pesawat non dhuwur. Dhuwure pesawat. Begitu dia mendengar saya jawab I am from Indonesia, dia langsung komentarnya apa? Indonesia, Borobudur is good. Coba, Borobudur bagus. Memang Borobudur kan masuk 7 keajaiban dunia. Dia terus cerita, Borobudur itu dibangun tahun sekian, yang membangun siapa? Borongane entek piro? Watune teko ndi? Nggaраpe pirang tahun? Apal. Saya tuh mikir, Masya Allah, iki wong Hong Kong kok apal manakipe Candi Borobudur. Gengsi saya sebagai umat Islam. Saya kepingin menampilkan Islam, aku kepingin menonjolkan Islam. Tak omongi, gak cuma Borobudur tok sing apik, aku ambek melotot-melotot ngene. But Al Akbar Moscow is very good, aku ngomong. Ada yang jauh lebih baik daripada Borobudur, Masjid Al Akbar. Memang besar, gede, keren, megah. Kapan-kapan ziarah ke sana. Akhirnya dia penasaran, where Al Akbar Moscow? Di mana Masjid Al Akbar itu? Tak omongi, in Surabaya. Begitu krungu Surabaya, apa komene? Surabaya, Dolly is good. Masya Allah. Wis bubar lho, saya terkenal. Jadi yang terkenal malah tempat jualan sarang burung. Sehingga ini dibutuhkan kerjasama antara ulama dengan umarok. Karena untuk membubarkan, maaf, tempat prostitusi, kiai nggak mampu. Yang mampu bupati. Lah ya, sehingga ibadah itu sesuai dengan profesi. Siapa bilang kalau surga itu monopoli kiai, monopoli ustad? Lek wis ustad, ustadzah, kiai, bunyai mesti dijamin swarga. Dikira kalau polisi nggak bisa masuk surga, abot. Loh, pikiranmu lho sing abot. Lah ya ora teko. Apa kalau ustadz, ustadzah, kiai, bunyai dijamin masuk surga? Lah kiai kalau sing jeleput perkara donya, semua yang dilakukan niatnya gak bener, bikin yayasan hanya sekedar untuk gampang no gawe proposal, gampang no untuk bantuan misalnya, ceramah untuk duit akeh kanggo kekayaan pribadi, gak kanggo perjuangan, gak kanggo pendidikan, gak kanggo santri. Halo, jalan menuju ke surga gak cuma wiridan pun tertasbih wer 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 dremimil nek wiridan ramadek-madek sulastri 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 wer sundari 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 wer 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 sumiati sumiati wer sunarse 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 wer ngapalno rondo sak Lampung Timur. Surga milik siapa saja. Bisa jadi bupati masuk surga lebih dulu daripada kiai. Nek apik. Loh, bisa jadi polisi yang ke surga duluan. Nek apik. Kiai nek ora apik keri. Ngono lho. Lho iki bener iki. Bisa jadi polisi masuk surga duluan. Soalnya polisi ki sering ngelingno wong nang pangeran. Wong lali pangeran malah eling. Kiai kadang-kadang nglalekno pangeran no. Ngaji metenteng jamaah turu. Turu kan lali pangeran. Berarti kiai ndadekno wong lali pangeran. Nek polisi ndadekno wong eling pangeran no. Wong asale ora eling pangeran, malah eling, ora nyebut malah nyebut. Numpak sepeda motor ketok polisi operasi ke auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah nyuwun selamat, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah nyuwun selamat, ya Allah, ya Allah. Biasanya misah-misuh langsung Allahumma ya Allah, bismillah, Allahumma ya Allah. Itu kan jasane polisi. Gini loh, yang paling besar pahalanya adalah yang anfa'uhum linnas, yang paling banyak memberi manfaat kepada umat, paling bisa membawa perubahan ke arah yang lebih baik untuk seluruh umat. Siapa yang paling banyak bisa membawa perubahan ke arah yang lebih baik, bisa memperbaiki umat, dia yang paling berhak untuk masuk surga, dia yang paling pantas mendapatkan pahala besar. Makanya pondok pesantren ini misinya kan seperti itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Maaf, generasi dibekali dengan ilmu, dengan iman, dengan akhlak, dengan takwa. Ini supaya apa? Supaya bisa memperbaiki umat sebanyak-banyaknya melalui wadah yang namanya pondok pesantren, sehingga kansnya lebih besar. Itu manfaatnya besar. Jadi bupati kalau bisa membawa perubahan Lampung Timur menjadi lebih baik, ini tentu pahalanya jauh lebih besar daripada pimpinan pondok pesantren yang tidak bisa memperbaiki umat. Paham napa mboten? Ya Allah. Aku petentengan kok kono ndoweh. Sing dhuwur metenteng nang sing isor loyo ya ora dadi kok. Nunggu yo pikiranmu ngono kuwi gak bahaya ta? Pikiran kok. Loh, ngene lho bro. Saya itu kadang sempat berpikir, Kanjeng Nabi kok tega ya dawuh ngono. Yaumun wahidun min imamin adilin ta'dilu ibadata sittina sana. Jajal. Satu hari yang dijalani pemimpin yang adil itu lebih baik dan pahalanya lebih besar daripada ibadah sunnah 60 tahun. Bupati adil sedino luwih apik timbang kiai tahajud 60 tahun. Aku mau mikir Kanjeng Nabi tuwego. Lah kenaan bupati. Bupati gak nyapo-nyapo. Pokoknya adil. Apa maneh bupatimu posone Dawud. Sedina poso, sedina ora, sedina poso, sedina ora. Masya Allah ki sak donya ya mek situk iki tok. Tak jak mangan dar Pak Bupati. Ngapunten kula nembe Dawud. Masya Allah, kiyaine ora tau poso. Niki delok kiyaimu lemune ngene. Ya malah seneng to posone diwakili bupatine. Masya Allah. Bupati gak nyapo-nyapo. Pokoknya lek mimpin adil. Sedina tok. Ping ngalang-alangi ibadah 60 tahun coba. Lah nek 2 dina kayak 120 tahun. Saulan piro? Satu periode 5 tahun piro ganjarane bupati? Masya Allah. Lah sing kiai petentengan nek mulang santri sampai keliru-keliru kadang-kadang. Al jamalu utawi untu. Unta diwaca untu, tulisane blobor. Akhirnya santrine ana sing bengok, ngapunten Mbah Yai niku maknane unta. Lah iya maksudku unta sing duwe untu. Kuwi nek ra ndek untu ki nakoh ya. Wal hayatu lan alu. Lho ula diwaca alu kok. Jere santrine ula Mbah Yai. Lah iya ula kuwi sak alu. Nek cilik jenenge cacing. Jajal. Petentengan sik ngimami salat jamaah wiridan apa lha kok kalah karo bupati sedina. Akhirnya saya berpikir, iya ya. Ada banyak hal yang kiai nggak bisa melakukan, tapi ternyata yang mampu melakukan adalah pejabat. Sebagaimana pejabat tidak bisa melakukan hal yang dilakukan oleh kiai. Contoh, meneng sik to, meneng tak antem ya kok. Kowe iki ora ngerti jurusku kok. Kowe rungokno to ceramah Anwar Zahid to. Ketake diipuk-ipuk engko akhire digandhen ngono. Krasa wonge ketoke. Ndak Pak Bupati ndak. Angger nambahi ya aman. Halo. Halo. Loh, bener. Kiai tidak bisa melakukan hal yang itu bisa dilakukan baik oleh polisi, sebagaimana polisi tidak bisa melakukan hal yang dilakukan oleh kiai. Kita jujur-jujuran aja. Kiai kadang-kadang hanya bisa ngajar santrinya tok, sedangkan bupati bisa membawa perbaikan untuk warga sekabupaten. Gede ndi ganjarane? Halo. Masya Allah, ngene iki ayu-ayu kok on ya. Kasih pertanyaan ngono kok gak iso jawab. Apa dikira kalau kiai mesti bisa membawa perubahan baik? Belum tentu. Woi. Saya ya ceramah udah lumayan lama. Saya termasuk yo enggak senior ngono enggak. Tugasku wiritan, wirawiri turut ratan. Saya paling sering nginep itu di hotel Bandung, maksudnya Ban Gelundung. Udah lama saya keliling Jawa, Kalimantan, Sumatera, Papua, Sulawesi, wes wilayah Indonesia semua hampir udah pernah saya saba. Wes tahu tak sobo ini. Udah. Tapi jujur, ya ngarit ya. Saya ngerasa perubahan apa yang bisa saya lakukan? Saya ngerasa sangat minim sekali. Saya bisa merubah umat jadi lebih baik. Minim sekali perubahan apa yang bisa saya lakukan? Ngapunten, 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 ngapunten. Wong saya ceramah ojo ngerasani ngentekno ganjarane amal, ngerasani dosa gede. Pokok dosa sing ketulis nang Quran iku minal kabair, termasuk dosa gede. Ngerasani ketulis nang Quran kuwi padha karo mangan batange sedulurmu sing mbok rasani. Dosa gede, ganjaranmu entek. Aku urung mingkem lho, sing tak ceramahi malah ngerasani aku. Ana iki wonge teko. Oke, nganggo jilbab warna putih wonge. Berarti kan nggak berhasil, saya nggak bisa melakukan perubahan. Ayo sing loman. Wong medit, wong pelit gak bakal iso mlebu swarga. Swarga ora doyan. Halo. Yo ngono yo plung 2000, plung 2000, plung 2000, kalung sak rantene kapal. Mlaku sampai mbungkuk-mbungkuk, gelang iki tengen tangane mulai ugel-ugel sampai kelek kaya jaran kepang, mlakune nganti nyengkah-nyengkah. Jariah kanggo pondok plung 2000. Nah kae kudung coklat kae. Ini berarti kiai ini kan gak berhasil. Ngapunten. Ayo sholat jamaah 27 derajat. Eman nek ijen ning omah entuk siji, nek jamaah entuk 27 derajat. Ya Allah, coba as-sholatu khairum minan naum. Subuh masjidmu akeh wonge apa akeh cagake? Berarti kiainya kan nggak berhasil. Lu jujur loh, dakwah bertahun-tahun nggak bisa membawa perubahan. Yang berubah kiaine dewe. Mobilnya tambah, omahe munda apik, kadang bojone tambah. Nggak bisa membawa perubahan. Sing berubah kiaine dewe, duweke tambah akeh, mobilnya tambah akeh, omahe tambah apik. Jajal. Lha iki kiai apa maneh bupati? Biyen urung dadi bupati mobile elek, bareng dadi bupati mobile apik, duwe hotel, duwe usaha iki, duwe usaha iki. Lampung Timur enggak berubah, bupatine dhewe sing berubah. Umpamane pamane, tapi Pak Bupati kan enggak ngono. Ya mbok teh aku gak krungu. Loh, ngapunten ngapunten. Aku jujur. Insya Allah sakmene akeh sing paling akeh kelilinge aku. Insya Allah, yo ngarit. Tapi jujur saya nggak bisa membawa perubahan yang signifikan kok. Kadang-kadang ngaji mau oleh gebyare tok. Apa maneh mek cengengas cengenges cengengas cengenges ora ana ilmune. Makanya diupayakan humor-humor tapi sing ilmiah. Ora mek sekedar cengengesan tok, guyon gak ana ilmune, gak ana hikmahe. Oleh ramene tok, oleh gebyare tok, pasca pengajian nol besar hasilnya, nggak ada asar sama sekali, nggak ada perubahan sama sekali, nggak bisa membawa perubahan. Sementara bupati kalau mimpinnya api, ini bisa membawa perbaikan untuk satu kabupaten. Coba contoh sederhana, bupati bikin kebijakan, disyarat diterima untuk di sekolah tingkat menengah SMP MTS bagi lulusan SD dan MI wajib sudah bisa baca Al-Quran bagi yang beragama Islam. Misalnya wajib sudah khatam hafal juz amma. Ini kok ternyata program ini berhasil sak kabupaten, berapa pahalanya bupati? Guru-guru madrasah diniyah yang tadinya nggak ada insentif dari kabupaten, Dianggarkan. Akhirnya gurune semangat lek ngajar, santri-santri TPQ dan diniyah kualitasnya meningkat. Sak piro ganjarane bupati? Lakoni, bro, ngene iki, bro. Dalan asale joglang-joglang rusak. Wong arep budal sholat jamaah ning masjid sering kejeglong, sering kepleset. Akhirnya dibangun karo bupati. Sret, wasilahe kan bupati. Dalane apik. Kowe meneng wae, tak antem lho kok iso. Iki tak rayu bupatimu. Wong kok paham mboten? Jadi gini, polisi bisa melakukan hal yang kiai nggak bisa melakukan. Ngapunten, aku sering nggih contoh. Ada orang mendem berjamaah. 20 lho mendem kabeh. Ngelumpuk no pojokan kali wong. Belieng, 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 ambek nyekek botol. Mendem 20. Yai Hasyim Asy'ari moro. Bubar sing mendem, bubar. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuh. Ayo ki kira-kira sing mendem bubar apa kiyaine diantem botol? Ya kiyaine sing diantem botol. Wis to gagah kaya ngene, eneng bocah mendem 20, atik kiyaine, ayo bubar sing mendem, bubar, haram, haram, dosa gede, dosa gede. Ya malah sirahe kiai dikepruk botol ambek bocah-bocah. Kiai nggak mampu, tapi nek sing mara Kapolsek, wis to, Ibtu lagian sret-sret loro. Nggawa anak buah loro nek ora usah akeh-akeh. Ayo bubar, bubar. Lari tunggang langgang mesti. Ora usah qala ta'ala. Kecuali nek Kapolseke bolo. Bolone santri. Kowe iki pikiranmu iki lho. Paham mboten? Lho kuwi kiai nggak mampu, sing mampu sapa? Polisi. Ayo jajal kiai, wong kiai duwene mek sajadah. Apa mbok kebyoki sajadah sama mendem-mendem? Keserimpung sampean. Lah nek polisi kan dor. Ayo gak melayu, pecah ndasmu. Paham mboten? Misale ning Lampung Timur ki ana tempat prostitusi. Ana apa ora, Bro? Apa jenenge apa? Kok tak paranane? Apa? Akasia. Ya berarti dongsong-dongsong ngisor akasia. Karo nang ndi neh koyo? Hah? Ya sing kono kuwi. Misale niki misale, ngapunten-ngapunten. Kiai sak Lampung Timur iki ngelumpuk ning panggung iki. Do istighosah. Nyuwun dateng Gusti Allah supaya tempat jual sarang burung ini nggone begenggek-begenggek iki lho supaya buyar. Masya Allah istighosah ra karo-karuan pol. Ya iki jam-jaman tiap malam. Aku yakin semakin sering diistighosai semakin rame. Ana kiai Lampung Timur sing terkenal dongane paling mandi, Kiai Mukayat ya sing wonge kono kae. Kae dongane mandi, kae lek ndonga ngene, ya Allah. Lonte-lonte Lampung Timur. Ya fasih ngono nek muni. Begenggek-begenggek Lampung Timur ya Allah, jenengan damel boresen sedaya, korengen sedaya, gudiken sedaya kersane mboten payu. Mari didongani karo Yai Mukayat. Begenggeke tambah mulus-mulus. Iso-iso Yai Mukayate katut. Sampai nggelondong ora karuane ya perkara diuber begenggek. Iso-iso katut. Halo. Didongani tambah mulus. Gak iso. Mbok ratusan kiai nggak bisa membubarkan tempat prostitusi. Tapi nek bupati wis ora usah ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ra usah. Ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin, ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Ya bupati ra usah bismillahi masya Allah la yasrifu su'a illallah, bismillahi masya Allah la yasuqul khaira illallah. Gak usah ngono bupati, wis kertas sak lembar ae nang perda nomor sekian angka Romawi sekian garis miring sekian seret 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 menyatakan tempat prostitusi di seluruh Lampung Timur harus dibubarkan, tanda tangannya ambek wong iki eret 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 cetok selesai. Rasa istighosah, rasa ngentekno kacang, rasa ngentekno roti, rasa ngentekno jeruk. Paham mboten? Kiai gak iso, sing iso bupati. Mulane terus aku bener Kanjeng Nabi kok dawuh, satu hari pemimpin yang adil jauh lebih baik, pahalanya lebih besar daripada ibadah sunnah 60 tahun. Kiai sing gak lapo-lapo. Nah, kiai mek sila muter tasbih mek gopek-gopek ngene. Niki manfaate lah mek kanggo awake dhewe tok. Paham mboten? Lah terus nyumbangmu 2000 aja rewel. Isih ana mbok jaluk maneh to piye ngene? Panitia 2000 2000 kekno wong kae. Nyumbang 2000 cerewet. Kowe nek kurang melu aku tak critani dhewe. Ayo. Halo. Halo. Ayo tak paringi contoh maneng. Kiai Hasyim Asy'ari iki. Iki lho wong sing gagah ganteng. Kepengin bangun apa ki? Masjid ya, masjid pesantren. Anggarane 10 miliar. Ya sekalian to sing mewah. Bendina keliling sak Kabupaten Lampung Timur. Pengajian ceramah, koyo ya mukayat. Pengajian ceramah. Jamaah sekalian, mari ikut berpartisipasi dengan jariah untuk pembangunan masjid di pesantren Al-Falahiyah. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan lillah, banallahu lahu baitan fil jannah." Siapa yang ikut berpartisipasi membangun masjid karena Allah, akan dibangunkan istana megah di surga. Juruse ya siapa seri apa? Sorban keliling. Kardus diiderno iki juruse. Oleh ya kuwi iki mau, oleh kaya iki mau selir 2000 5000 2000 5000 2000 5000. Ah mbok 50 tahun masjid ora ngarah ngadeg. Sampai kedisian mati kiai ini. Ya perkara ngandalno man bana masjidan lillah. Golek anggaran 10 miliar 50 tahun ora oleh. Tapi nek bupati ora usah kelen nabi, ora usah. Masjid pesantren Al-Falahiyah anggarkan 10 miliar. Eret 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 cetok. Dadi lakoni 5 juta yo enteng. Bupati yo 5 juta yo kelasnya bantuane lurah. Lah wong kene iki ora ngerti, saiki hitungane per menit. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, pondok pesantren itu dibangun supaya santrine iku manfaat. Lulus teko pondok gak kudu dadi ustad, gak kudu dadi kiai. Lah nek kabeh dadi kiai, dadi ustad, engko sapa sing dadi pengusaha? Sapa sing dadi bupati? Sapa sing dadi anggota dewan? Santri kudu ana sing dadi bupati kaya ngene iki. Wajib hukume. Santri kudu ana sing dadi anggota dewan. Oleh anggota dewane gak ana sing santri, gak ana sing merjuangno pesantren, gak ana sing merjuangno madrasah, gak ana sing mewakili aspirasine umat Islam. Terus ya apa? Bahaya. Makanya mboten napa-napa nggih proposal terus ono timbangane anggaran kabupaten nggo bangun diskotik. Kaya atok direbut karo Yai Hasyim Asy'ari nggih bangun pondok, jelas nyata. Nek perlu nggo rabi meneh. Lho, pondoke ben tambah akeh, ning ndi-ndi ana cabange ngono lho. Masuk mazhabe Kiai Salaf, maksudnya salaf kene, salaf kono, salaf mriki, salaf mriko. Ayo mukayat kae. Kae Kiai Salaf kae, salaf kene, salaf kono, salaf kene, salaf kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wes saiki tak terusno. Sejarah. Aku tahu kamu tuh sayang banget sama aku. Makasih semuanya, I love you. I love you, Masya Allah. Nah, kayak nyapo kayak tuwek-tuwek melok ngilong ngene. Wong kebablas. Iki sebae urusane sing nom. Wong kempong untune karek loro ngene-ngene. Nyoh sing tuwek tak balekke. Gilani. Maksudku ki ya sing seragam coklat-coklat kudung. I love you semuanya, sayangku. Meneng iki, meneng iki. Kesempatanku ya nek ngene iki tok kaya. Masya Allah, subhanallah. Ini bro, nyari pendampingnya yang model kayak gini. Dok, dok. Nek dilamar model ngono-ngono ku idoni raine. Kasihan anak keturunanmu nanti. Golek ya sing model kaya nang dhuwur panggung ngene iki lho, Nduk. Lho, delok kas mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wes. Runutan dari masjid mau nek Nabi Ismail dikei pusaka masjid haram. Lek Nabi Ishak dikei pusaka masjid Al-Aqsa. Mudun sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya Rasulullah hijrah begitu masuk kawasan Madinah langsung membangun masjid yang disebut sebagai Masjid Quba, dan ini masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Masjid Quba. Fadilah sholat 2 rakaat di Masjid Quba itu dapat pahala seperti umroh. Nek sholat 4 rakaat ya seperti umroh 2 kali, 6 rakaat ya seperti umroh 3 kali. Ini Masjid Quba. Wong nek haji umroh mesti ziarah ke Masjid Quba. Nggih. Muga-muga sing rawuh nang kene iki kabeh iso mrono. Mrono nondi tanganku ki le rono. Sing teliti to, sing teliti. Muga-muga iso rono kok, amin. Apa nondi mrono kae? Kono arah ndi kono? Lah iya. Masya Allah. Masuk ke Madinah, nyari tempat yang strategis, didapatlah tanah yang aslinya tempat penjemuran, tempat pengeringan korma milik 2 anak yatim namanya Sahal dan Suhail. Dibeli oleh Rasulullah dan di situ Nabi membangun masjid yang sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi. Orang itu kalau ke Masjid Nabawi yang jadi jujukan pertama, yang dicari pertama, target pertama mesti raudhah. Di raudhah, mana raudhahnya? Mana raudhahnya? Karena ini ada keterkaitan antara masjid dengan raudhah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok ngajak terus gak digatekke aku kok. Halo. Masjid dengan raudhah. Ini ada keterkaitannya. Ya. Pertama yang dibangun oleh Nabi adalah masjid. Setelah membangun masjid, Nabi menentukan raudhah. dengan sabda beliau, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Kenapa yang disebut taman surga, raudhah, hanya tempat itu? Kok nggak semua bangunan Masjid Nabawi? Hanya tempat yang kurang lebih ukurannya 16 kali 12 meter itu yang disebut taman surga. Kok nggak semua bangunan masjid? Halo? Ternyata karena di tempat itu Rasulullah membangun pondok pesantren. Yang disebut raudhah itu ya pesantrennya Rasulullah. Kanjeng Nabi mulang ngaji para santri, sahabat-sahabatnya niku mentaklim, mentarbiyah di tempat itu. Jadi sahabatnya Kanjeng Nabi niku ana sing la minal muhajirin wala minal ansor, bukan sahabat muhajirin yang datang dari Makkah ke Madinah, bukan pula sahabat ansor yang asli penduduk Madinah. Mereka dari luar Makkah, dari luar Madinah. Halo? Halo? Menuju ke Rasulullah untuk belajar, untuk berguru. Manggone nang emper-empere masjid. Mulane disebut ashabus suffah, penghuni teras masjid. Ayat Qur'ane lil fuqara illadzina uhsiru fi sabilillah niku. Kepalanya Abdurrahman bin Sokhr atau biasa akrab kita sebut dengan Abu Hurairah. Itu kepala pondok, lurah pondok zaman Kanjeng Nabi. Jadi pondok pesantren wis ana ket mulai zaman biyen. Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah. Halo. Tempat yang dipakai ngaji itu disebut taman surga, raudhah. Maka dimanapun tempat di kawasan bumi ini yang dipakai untuk mempelajari ilmu Allah, maka tempat itu kelak di akhirat akan diangkat menjadi bagian taman surga, termasuk tempat ini, Al-Falahiyah. Lantas siapa yang menghuni tempat itu? Ya kiainya, pengasuhnya, keluarga dalamnya, pengurusnya, ustadz ustazahnya, santri-santrinya, plus wali muridnya. Amin. Nek melok nyumbang. Bupatine piye? Nyumbang to ora? 5 juta kurang akeh. Mboten, katut. Bupati lek memperhatikan pondok-pondok pesantren tambah bebas memilih, dia mau melu pondok sing ndi, malah enak. Apa maneh bupatimu wis nyel. Nyel. Halo. Halo. Mulane nggih. Man ra'ani dakhalal jannah wa man ra'a man ra'ani dakhalal jannah. Sapa wonge sing tau ngaji karo aku mlebu swarga? Jare Kanjeng Nabi ngono. Sapa wonge sing tau ngaji karo wong sing tau ngaji karo aku mlebu swarga? Sapa wonge sing tau ngaji karo wong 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 sing tau ngaji ambek aku. Jare Kanjeng Nabi ila yaumil qiyamah mlebu swarga. Ya Hasyim Asy'ari niki ngaji ten kene kiyaine. Kiyaine ngaji ten kiyaine. Lah kiyaine ngaji nang kiyaine. Terus kiyaine ngaji nang gone kiyaine. Terus kiyaine ngajine nang gone kiyaine. Terus kiyaine ngaji nang gone kiyaine. Terus kiyaine ngaji nang gone kiyaine. Munggah kiyaine ngaji nang gone kiyaine. Terus kiyaine ngaji nang gone kiyaine, munggah ngantos Gusti Kanjeng Nabi. Mulane sapa wae tau ngaji nang gone pondok pesantren, insyaallah mlebu swarga. Ini dua hal, satu masjid, dua pesantren. Makanya perjuangan ten pundi mawon, loro iki simbol gak kena ditinggal. Di Indonesia Islam sukses itu juga karena mencontoh metodenya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang paling sukses membawa perubahan agama di Indonesia itu adalah para wali, para ulama yang menyebarkan agama Islam. Woi, ya Allah, gak dikatekno kok. Sing sukses membawa perubahan agama di Indonesia ini Islam. Karena metodenya nyontoh Kanjeng Nabi. Ngapunten, penjajah iku nang Indonesia gak cuma menjajah ekonomi, menjajah akidah juga. Penjajah iki kepingin menyebarkan agama, tapi gak payu. Hanya sebagian kecil yang mau mengikuti agamanya penjajah. Yang sukses Islam yang disebarkan oleh para wali, sampai akhirnya Indonesia yang masyarakatnya dulu masih banyak animisme, ateisme, yang masih banyak klenik, Nyi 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 Blorong, Nyai Basingah, Nini Pelet, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Grandong, wa ala alihi washabi ajmain. Hampir 90% menjadi Islam. Loh, ini keren. Metodenya apa? Dua tadi. Simbolnya dua. Satu, masjid. Dua, pesantren. Masjid itu satu, jelas lambang ibadah. Dua, kesetaraan. Tiga, miniatur kehidupan bermasyarakat. Soalnya masjid itu nggo sholat jamaah, jamaah ada imam, ada makmum. Betul? Imam tok yo gak jamaah, makmum tok yo gak jamaah. Ini miniatur kehidupan bermasyarakat. Ada imam yang memimpin, ada makmum yang dipimpin. Ada bupati, ada rakyat. Halo? Dijawab dong, dijawab. Imam sama makmum penting mana? Imam sama makmum penting mana? Podo pentingnya. Makmum tok gak ono imame, ya gak jamaah namanya. Podo karo ono sepur gak ono ndas-ndasane, ndak ada lokomotifnya, nggak jalan. Lampung Timur ini kalau nggak ada bupatinya ya nggak jalan. Imam tok gak ono makmume ya gak jamaah. Bupati gak duwe rakyat. Mbuh ra di paham nggih maksud kula nggih? Paham nggih? Makmum wajib manut sing banter, makmum wajib manut selama imam bener, selama imam apik, makmum wajib manut sing banter. Imam takbir, makmum sing banter. Makmum wajib manut imam, betul, selama imam apik, selama imam bener. Imam ngadeg, makmum. Imam ruku, makmum. Imam iktidal, makmum. Imam sujud, makmum. Imam ngentut, makmum. Ya aja melu ngentut. Alah, imam kok tit, aku tak tot. Tapi imam juga harus ngerti kondisine makmum. Aja sakarepe dhewe. Makmume sapa? Makmume model piye? Kenek dijak salat suwe apa ora? Ya nek makmume santri pengpengan kaya Lampung Timur dijak suwe ra apa-apa. Lah nek imame, ngapunten-ngapunten, imame masyarakat awam, Kanjeng Nabi pesen, idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihi dhaifan. Awakmu lek ngimami ning gone masyarakat ning kampung-kampung, ringan-ringan saja, enteng-enteng wae. Surate aja dawa-dawa, kul huwa elek. Mulane Kanjeng Nabi ku nek ngimami kok, nek arep ngimami, surat yang dibaca setelah Fatihah. Saya ulang, Rasulullah kalau mau ngimami, nek kira-kira ayat yang dibaca setelah Fatihah itu panjang, pamit Kanjeng Nabi, pamit. Mulane Kanjeng Nabi ku rungokno to, nek sholat kok dimakmumi berarti beliau jadi imam, iku cepet. Tapi nek sholat ijen suwi, padha karo kiai-kiai no panggung wis ngerti. Nek sholat kok dimakmumi cepet, ijen luweh cepet. Alah, nek ra ngaku. Nggih mboten? Lho, Kanjeng Nabi ki salat nek dimakmumi cepet, tapi cepete Kanjeng Nabi lho ya. Tapi nek salat ijen suwi. Nek ya mau hayat. Salat kok diimami cepet, ijen tambah cepet. Wong Kanjeng Nabi niku nek badhe suwe pamit nang gone makmume. Lah nek pamit ngene, para jamaah iki ketoke waktu longgar, sampean ya ora akeh kesibukan. Iki aku engko salate Isya iki rakaat pertama bar Fatihah sing tak waca surat Al-Jumu'ah. Lho, hadise Bukhari. Rakaat kedua engko mari Fatihah sing tak waca Abasa wa Tawalla. Terus pundi? Jamaah para sahabat tok setuju. Ngono, setuju kabeh. Dadi iki engko jamaah Isyae rada suwe ya. Oke. Kanjeng Nabi terus dawuh, "Aqim ya Bilal." Qomati Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Sahabat ndonga, muga-muga gak ngentut. Muga-muga gak ngentut. Lho kan jamaah suwe. Es Kanjeng Nabi takbiratul ihram. Allahu Akbar. Di antara makmum itu ada seorang ibu yang punya bayi. Begitu qomat, bayinya tidur, diselehkan, digeletakkan ini loh. Bayinya digeletakkan, ya diturokkan. Bayinya turu. Kanjeng Nabi ngimami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ini sahabat seneng wis niat suwe iki bercengkrama dengan Allah suwe. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ewa semana, ewa semono iki lho. Lah kok tibaknya begitu waladhdallin amin, bayi sing turu iki ketragal nangis. Kanjeng Nabi langsung banting setir. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sahabat jare surat Al-Jumu'ah. Lah kok Al-Kautsar. Rakaat kedua wal asri. Selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Zikir wiridan donga. Jadi zaman Kanjeng Nabi selesai sholat itu ya zikir, sampai zikir yang dibaca sekarang tekan sampean ku lho, ya istighfar, ya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sak teruse, ya Allahumma antas salam sak teruse. Iku sing diwaca Kanjeng Nabi. Zaman Rasulullah selesai sholat bubar iku. Wa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nek ngaji nek ngopi kurang kental. Apa kuwi ngartine jere Kanjeng Nabi nek bar salat ora zikir ora wiridan. Lah terus nyapo saiki bar salat terus metenteng ngono. Duwe. Gregetno. Jabat tangan musafahah salaman bar salat ra entuk. Zaman Kanjeng Nabi ra enek. Bar salat bubar ora salaman-salaman. Wong salaman bar salat kok ra entuk iki lho. Wong bar ngising entuk salaman kok. Kok bar salat ra entuk? Zaman Kanjeng Nabi bar salat ora ono dikir, ora ono wiridan, terus nyapo? Jotosan. Anyel lho. Woi. Woi. Lah, aneh kok. Bar salat ora dikir, ora wiridan, langsung buka HP nang jero masjid. Nek wiridan dikir ora entuk, lek HP-an, TikTokan, video callan entuk. Gregetne. Ya wong-wong ora genah, ora genah. Halo. Halo. Selesai, sahabat bertanya. Kanjeng Nabi malah dawuh sik, "Kok kayaknya ada sesuatu yang mengganjal di hati kalian?" "Mboten, Kanjeng Nabi, nggih namung mawon wau jenengan dawuh terose jamaah isyae dangu. Rakaat pertama bar Fatihah Al-Jumu'ah. Lah, kok enak apa enak? Rakaat kedua torone sabihis, torone abasa wa tawalla. Lah, kok wal asri?" Terus Kanjeng Nabi dawuhnya, "Sami'tu buka as-sabi. Aku krungu tangisane bayi, aku krungu tangisane bocah cilik. Fa khasyitu an asyqa ala ummihi, aku kuwatir beratno ibu." Bayi iku nek nangis suwe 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 suwe, kesuwen leh nangis sampai kaku, sampai step, piye? Ibuke arep buyar, wedi wong sing ngimami aku, jare Kanjeng Nabi ngono. Lah, ibuke mau mufarokoh utawa mau bubarke salat, wong bubarke salat, ibuke wedi mergo sing ngimami aku. Tapi engko nek aku suwe, bayine step ya sampai kaku. Mulane terus aku banting setir lho. Kanjeng Nabi salat mikirno nasibe bayi kok. Mulane nek eneng wong ngimami salat kok ora krungu apa-apa, kuwi imam kopok. Imam budek. Aku nek kadung salat ora krungu apa-apa, ancene budek. Khusyuk bukan berarti ra krungu apa-apa. Kanjeng Nabi salat mikirno nasibe bayi kok. Ra khusyuk. Sapa wani ngarani Kanjeng Nabi salat ra khusyuk? Di situ nilai kekhusyukane. Weh. Lah, kok aneh wong ngimami salat jere ra krungu apa-apa, budek. Guyu wong. Halo. Halo. Masya Allah. Nah, niku imam-imam ojo menggaya, nuruti gaya. Wis terkenal bacaane enak. Makmum mesti dawa-dawa. Padahal sing ning mburi ki ana wong sing wis sepuh, li anna fihi dhaifan. Iku ana wong sing dhaif. Dhaif niku, Pak, degdaya. Maksude degdaya ora sakti, ngadeg rondok sulaya. Wis ngene-ngene kok. Ngadeg lho wis ngene. Lah, kok imame sing diwaca surat sajdah. Apa meneh Al-Baqarah? Yakin geblak. Dosa imam ngono. Imam ora ngerti kondisine makmum. Dosa. Makmum ape khusuk malah gak sida gara-gara imame kemenyek. Arek macane Bismillahirrahmanirrahim. Jare makmume, iki kapan rampunge? Wong nanggone Lampung Timur traweh lho traweh, kathek imame suwe, ra entuk penumpang. Nggih napa nggih? Tenan kok. Lho, ini artinya apa? Rakyat wajib taat pada pimpinan. Wajib, tapi pemimpin juga harus ngerti kondisinya rakyat. Woi. Pemimpin imam kok kudu ngerti kondisine makmum. Nek kira-kira ndekne ngentut, jujur. Ngentut ora gelem jujur. Supaya apa? Mundur diganti. Wis bar salam, "Pak Imam, sampean ngentut yo?" "Meng sithik kok." Sithik yo ngentut. Ora kudu brot, najan ces yo ngentut. Tapi makmum kudu taat imam. Kalau imam salah atau lupa, caranya gimana makmume? Loh, subhanallah, niatnya nomor siji zikir, ngelingno. Niat nomor loro, niatnya nomor siji zikir. Kene maca subhanallah murni niat ngelingno imam, gak ono niat zikire, batal salate. Jadi maca subhanallah iku niate zikir plus ngelingno rapopo, kudu zikir. Lah, nek niate mek ngelingno tok, lho, imam ki wayahe ngadeg kok lungguh, subhanallah, kuwi padha karo atimu ngomong, "Eh, ngadeg." Batal wi salate secara fikih. Makanya harus niat zikir, dan yang baca subhanallah nggak harus kabeh sak masjid. Sing shaf awal yang deket sama imam saja. Subhanallah itu pun nggak harus keras-keras. Subhanallah, weh imam, subhanallah, subhanallah. Artinya kalau pemimpin ada kelirunya, ada salahnya, ini yang shaf awal yang ngingetin. Shaf awal ini lho, shaf awal sing nemburine Pak Bupati iki lho. Iki shaf awal. Nun sewu, Pak Bupati, sampean ra usah melok bengok bengok. Lagian sampean bengok bengok kaya apa gak ngefek, omonganmu ra kira dirungokno karo wong iki. Tapi nek shaf awal iki insya Allah dipirengaken kalih beliau. Lah, nek dirimu tiwas peritil lintil-lintilmu, kowe iki makmum sing nomburi, ra usah melok subhanallah, ra usah. Paham? Shaf awal juga gitu, pelan-pelan, subhanallah ngono. Aja langsung, "Weh imam, goblok, ngadeg." Walaupun sampean luwih pinter, aja goblok-goblok nih imam. Sampean dikongkon dadi imam rong karuan iso. Lha, iki kiai tak tuturi ambek aku. Sing aman muka ayat no kono kae. Yang kedua, iki piye to iki? Umume wong ngaji ki yo sak jam yu. Iki luwih sak jam setengah. Ayo kene, mangga mangga kene kene. Ge bengi wis weh. Ayo rene rene. Nih. 3 jam gundulmu. Nih kene. Kene. Amit, nun sewu. Halo halo. Om operator, om om. Mic satunya, mic satunya. Om. Mic sijine, mic sijine. Halo halo. Halo halo. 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 Ayo, bro. Tes. Pun. Ayo berdiri. Iya, gini. Insyaallah. Ya. Ora usah nyekeliki. Didelok wong akeh ngene rondok mrene. Ya, membelakangi Pak Bupati. Wah, berdiri tegak ndak apa-apa, tegak nggih. Mboten usah nyekel niki. Sampun, tangane ten mriki. Ndredeg. Sikap sikap sempurna. Sampun, pun. Wong ning ngisor bengok-bengok kok ning dhuwur ndredeg. Nggih. Teh jan parah iki. Namanya siapa? Ridho Abi Pratama. Siapa? Ridho Abi Pratama. Ridho Afi Pratama. Abi. Abi. Nggih. Ridho Abi Pratama. RAP. Nggih. Rap. Hah? Nggih. Hah? Nggih. Aku ketemu cah iki langsung budek kok. Soalnya ket mau bengok-bengok banter dhewe. Ngopo sampean kok banter leh bengok? Iki lho aja dicekeli wae. Mboten nek mabur. Pun aman aman aman. Pun. Nggih, pun. Oh, tak cekeli tangane, pun. Wis. Ndangak. Tuh lihat-lihat, kamu tuh diperhatiin cewek-cewek cantik. Grogi kula. Ayo semuanya yang pakai jilbab batik cantik-cantik itu semuanya tolong ikuti komando saya ya. Hai Ridho bareng, 1 2 3. Ayo. Grogi kula. Hai juga gitu. Grogi. Nduk, nduk. Sadar diri kula. Nduk, nduk, sayang, sayang, diulang sekali lagi. Hai Ridho bareng. Jawab. Grogi, Pak. Alamatnya mana? Purbolinggo, Lampung Timur. Purbolinggo, Lampung Timur. Masya Allah. Semangat banget kamu tadi ngajinya. Lah nggih to, Mbah. Jarang-jarang kok. Jarang-jarang. Maksudnya jarang-jarang pripun? Lah mung ningali teng YouTube sakniki langsung. Kudu semangat to. Oh, biasanya ningali ten YouTube. Nggih, Sering. Jarang. Lah HP kula rusak. Terus karepmu nek cerita rusak terus tak tukokne? Mboten. Rumangsamu palikmu apa? Curhat kula. Ngertos channel YouTube Anwar Zahid napa mboten? Ngertos. Napa namine? Anza Channel Ah. Official. Berarti wis anu Anza Channel wis subscribe. Sampun. Tenan. Saestu. Iya. HP-ne saiki gak digawa? Rusak, Bah. Tapi kula sampun follow IG-ne sampean, jenengan. Napa IG-ne? Ridho Abi, Ridho_Abi _neh. Saestu. Oh, kata Menawa di fallback kan enggak IG ku apa jenenge? Abah Anza. Ah, @AbahAnzaOfficial. Nggih, niku maksud kula. Follow ya, nanti tak follow back. Ngene kula nggih dereng di fallback. Ora patek penting kok. Masya Allah. Aja dicekeli iki. Apa angger tak culno dicekeli ae. Ayo wis. Wau mirengaken ngaji mboten? Nggih. Nggih. Insyaallah. Nggih. Nabi Ismail niku putrane Nabi Ibrahim saking garwa ingkang asma sinten? Mboten keling. Berarti ibunya Nabi Ismail namanya siapa? Sopo? Sopo? Siapa? Siapa, Mbak? Banter. Siti Hajar. Hajar, Hajar, Hajar. Ampun, ampun, ampun. Lu katanya minta dihajar. Nggih, dieling-eling to nek ngaji ku. Sis, tunggale. Hajar, Hajar, Hajar. Terus putrane Nabi Ismail sing saking garwa Siti Saroh namine sinten? Sopo lho, Sopo? Ishak. Ishak. Golek kerpekan. Mboten angsal golek kerpekan. Ngerpek. Iki lho aja dicekeli ae, Masya Allah. Jantenan ora-ora nek ih. Panggilannya Ridho nggih. Basing. Manut kula. Panggilannya sinten? Manut. Lho kok manut? Lah nggih. Manut, manut, manut kok sik dicekeli wae. Nabi, Mbah. Pun ngeten. Pun. Jan tenan. Tasik sekolah. Sampun mboten. Terakhir lulus SMP. Oh, namung SMP. Nyapa mboten nerusne ten SMA? Mondok. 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 Oh, mondok, Tapi alhamdulillah. kula kabur-kaburan gampangan. Mondok kabur-kaburan. Nggih. Mondoke ten pundi? Mondoke teng Raman Aji. Raman Utara, Kecamatan Raman Utara, desane Raman Aji Persil 8. Tasik ngrintis lho, Bah, ki ambak kula. Jenuh lah. Oh, Persil 8, pondoke tasik rintisan. Nggih. Ki ambak kula. Sampeyan dhewean. Nggih. Mosok mondok ora eneng bolone. Saestu. Santrine pinten rintisan? Sing mondok mung setunggal, tapi sing ngaos enten tetangga tangga mriko. Oh, tangga-tangga mriko ngaji. Sampeyan mondok dhewean. Ngalong-ngalong. Nah nggih niku. Oh, ngalong nggih. Kiyaine namine sinten? Abah Imam Dahroini. Oh, Abah Imam Dahroini iki lho sing kabur no kene iki lho. Yo mestinya sampean harus bangga jadi santri perintis. Jadi santri pertama, santri perintis, harusnya malah bangga nanti kalau pondok itu besar, sampean akan selalu dikenang, sampean termasuk muassis. Amin ya Allah. Termasuk amin apa kabur kok amin. Terus ten pondok niku mboten sekolah? Mboten. Mondok mawon. Nggih. Oleh pirang wulan? Asik. Kalih niki. Jane 3, tapi kan kabur setahun. Mondoke 2 wulan kabure setahun. Nggih. Ayo ngalih nang nggonku apa piye? Engko tak laporno kiyaine. Lek ten nggen kula gratis, gak usah bayar. Alhamdulillah Lampung kathah dari Pringsewu, dari Tulang Bawang, dari alhamdulillah ampun mulai kathah Lampung. Mrono apa piye? Nggih. Ngapunten, kula bingung. Google Map. Ya minta diantar sama keluarga. Ya apa piye? Lho, lak maneh. Dredeg kula. Mboten usah ndredeg. Mondok, mondok kok kabur. Terus sakniki kerja. Tasik mondok niki, ndek wingi izin kalih dinten. Terus? Budal pengajian. Oh, izin kalih dinten. Terus Ya, iki iya. wis oleh pirang dina? Ndek wingi kalih sakniki, mengke Oh. sonten wangsul melih. Bar iki balik nang pondok. Nggih. Tenan. Nggih. Pak Bupati sangoni, Pak Bupati, balik pondok. Nggih. Ayo sungkem. Sik, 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 sik. Mboten usah ragu, sing kathah mawon, Bupati. Namine Pak Bupati sinten? Pak Dawam Raharjo. Oh, Pak Dawam Apal to Raharjo. kula. Eh? Apal kula. Apal. Nggih. Eh, diparingi. Nggo mondok. Mangke rumiyin, Pak Bupati, paringi pertanyaan rumiyin. Monggo. Kenaan kayak duit tanpa pertanyaan. Pun paringi pertanyaan. Pengasuh pondok pesantren ini kan Ramanaji toh, RP siapa? Senek Seraman Haji. Jenengane tau sowan kok eh. Kula Ora. paham. Iya, musolane ya ngerti aku. Sing tak takoki pengurus pondok pesantren RP ngerti nggak? RP enten kalih RP. Sing gede. Sing gede. Tribakti. Oh ya, betul, sapa? Penguruse. Lah, mboten ngertos. Pimpinane sapa? Kiyaine. Wis. Sapa? Mboten. Lho, jareke santri. Khalil. Hah? Mbah Khalil. Ah, ngertos Khalil. kula. Lah, iki mondoke ning ngendi iki? Ngertos kula. Apa? Sapa? Saman mondoke ning ndi? Nang Ramanaji. Mosok karo mursite Toriko ora. Ah. Lah, kula SMP mboten pernah ngeten iki anoke. Mboten ngertos blas kula. Sapa jale? Abah Khalil. Hah? Kono ngomong Abah Khalid. Kholik terusane sapa? Kowe aja dirungokne, terusane sapa? Lah, ciluk. Wah. Mboten ngertos kula. Saestu. Kiai Haji Kholik Amrullah Al Mursid, Mursid. Pimpinan Pondok Pesantren Tribakti At-Taqwa. Mboten usah kata-kata, Pak Bupati, wong salah kok. Mboten usah ragu, sing kathah Ah, mawon. setunggal atus, tepuk tangan untuk Pak Bupati. Jawaban salah ya sik diparingi kok. Matur suwun, Pak Bupati. Suwun lho, Pak. Salah e gak gelem bener jawabanmu. Kula mboten ngertos Sakjane saestu. sakjane 500.000. Tanggung lho, Pak, sementen iki tanggung jane. Eh, tak tambahi, Nggih. tak tam ngono. Mboten usah, Pak. Nggih, tak tambahi. Nggih. Pancasila sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh kebijaksanaan dalam Ayo. Apa, cah? Kerakyatan. Yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam perwakilan. Baleni sing banter. Kerakyatan yang dipimpin oleh kebijaksanaan dalam grogi kula. Grogi. Wes, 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 wes. Wes. Terakhir, apa suwe sampean niku terakhir. Ngajine Quran sampai juz berapa? Juz sedoso subuh. Juz sedoso nggih. Ayo sambung ayat ae. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Terus. Sedekah. Sadaqallah. Mangkane ngaji, mangkane mondok. Aqidatul Awam apal? Insyaallah. Aqidatul Awam. Insyaallah. Surat pendek mawon. Ab Surat pendek mawon. Abda'u bismillahirrahmanirrahim. Nggih, Ayo insyaallah. coba saiki mawon, ayo. Abda'u bismillahirrahmanirrahim wa birrahimi daimil ihsani alhamdulillahi qadimil awali wal akhiri bagi bila tahawuli pun. Terus saya tingkas. Thumma sholatu wa salamu sarmada ala nabiyil mustafa habib. Aduh, supe. Grogi kula. Gak perkara grogi, ancene gak apal. Nggih. Pak Bupati lho sampai kerso mbek ciluk bah, ciluk bah, bocah kaya ngene dapurane kan kaya ngudang putrane. Eh, cah ganteng ganteng ganteng. Padahal yo ireng korengen. Ngene Pak Bupati, Masya Allah, ini menandakan bahwa beliau dekat dengan warga, sayang dengan rakyatnya. Sampai tekan Mbah Yai Kholik Mursyid apal tekan kono, sampai pondoke makhluk iki. Balik nang pondok. Nggih, cita-citane pengen dadi apa? Tes, tes. Ninggale mati syahid. Apa? Ninggale mati syahid. Meninggalnya mati syahid. Nggih. Cita-cita kula niku. Iki Pak Polisi. Iki aku kuwatir nek wis terpengaruh karo teroris-teroris kuwi. Senes, Bah. Saestu. NU kula. Lah ya NU, aja aneh-aneh kowe. Mati syahid sing mbok karepno mati syahid sing piye jajal, pengen roh aku. Soalnya saiki akeh jare bom bunuh diri kuwi mati syahid. Kayak ora jihad kae, kendat kae. Wong koplak kae ora ngerti paham agama. Zaman Rasulullah sing dihukumi mati syahid iku perang musuh wong kafir wis temenan berusaha mengerahkan segala kemampuan. Coro dibacok pedang yo ales, ditumbak ales, berusaha mempertahankan nyawa sekuat tenaga, berusaha menang, terbunuh. Itu mati syahid. Lah nek budal perang ben mati aku engko syahid, ya ora syahid blas kuwi. Apa maneh ngethuk, nah iki lho guluku. Ah. Kendat kuwi jenenge. Makanya bom bunuh diri kae yakin ora mati syahid kae, kendat. Sampean kepengin mati syahid sing model piye? Sing pertama wau. Sing pertama mau, apa budal perang nondi? Dadi TNI. Iso mati syahid. Siap. Mboten siap. Lah kula ngeten iki dadi TNI nggih mboten sanggup lah, Bang. Lah nek dadi TNI mempertahankan kedaulatan negara, musuh pemberontak-pemberontak ngono kae, mati syahid mempertahankan kedaulatan negara. Nggih digenti mawon lah. Pengen. Cita-cita digenti mawon. Cita-citane digenti mawon. Digenti napa? Dadi tiyang sing alim lan soleh. Pun. Oh, dadi tiyang sing alim lan soleh. Nyapa kok pengen dadi wong alim sing soleh? Nek wis alim wis soleh ape apa? Ya jenengan ngeten iki lho. Berdakwah ngono ngeten niku. Oh, pengen berdakwah kaya kula ngeten iki. Nggih lah. Terus penake piye menurut sampean? Entuk duit akeh. Jamaah sekalian, selanjutnya ceramah akan dilanjutkan oleh ini. Ayo. Mboten Engko siap, pek Pak. kabeh engko hasile. Aku tak mbek Pak Bupati no kene. Ayo, genteni aku nang. Rumangsamu penak apa dadi penceramah? Wong aku dadi penceramah jangankan ngadepi jamaah sakmene akeh, ngadepi jamaah siji model dirimu yang angel ra karuan kok. Piye carane mbungkem mulutmu yang tadi bengok-bengok? Kuwi butuh jurus tersendiri. Mbok anggap penak, penake ceramah ngoceh sak jam hasile ra karuan. Genteni jal. Ayo sapa gelem genteni jal. Mungkin ya iso sampean genteni, tapi kan nggak seenak aku, wek. Ayo, nang genteni. Mboten sios lah. Genah ngono. Apik cita-citane ganti. Saiki ganti meneh, wis gak wong alim sing soleh apa? Apa saiki cita-citane? Nggih niku mawon lah sing dadi tiyang alim niku. Pripun? Dadi tiyang sing alim. Oh, dadi tiyang sing alim. Dungokne, Bah. Lho nggih tak dongakno mesti, tapi donga tok ya ora cukup, kudu diikhtiari. Lah saiki sampean tak dongakno ya Allah, ridho iki muga-muga jenengan dadosaken alim, Amin ya Allah. soleh, Amin lho, Cah. berjuang. Jan. Tapi mondok rong dina kabur rong taun. Mondok rong dina kabur rong taun. Saniki mboten. Yo gak kira iso alim yo. Ngono lho. Donga kuwi kudu sing masuk akal. Jenenge tata krama. Sampeyan duwe pitik. Pitike biasa, terus sampean donga, "Ya Allah Gusti, jenengan Maha Kuwasa, jenengan pun kulino dadi pangeran Gusti. Kula nyuwun pitik babon kula niki ngendhog sepadha bal voli Gusti." Ya ngesakno pitike. Suwek kok ndondomi kok. Ndonga ki sing masuk akal, kaya sampean misale, "Ya Allah Gusti, kula panjenengan dadosaken mantune Pak Bupati nggih Gusti nggih." Jare Pak Bupati, "Jane ya ora apa-apa, tapi rupane medeni wong." Nggih, sadar juga kula, Yai. Lah nggih. Tak dongakno, tetep tak dongakno, tapi ikhtiar mondoke sing tenanan, nggih. Nggih. Siapapun bisa, nggak ada kata nggak bisa. Ana inda dzanni abdi bi. Allah itu ngetutne keyakinane kawulane. Yakin iso, iso. Ngono wis tak paringi sarung cap. Mangga. Kok ngerti nek cap mangga? Ngertos to, Pak. Kok TikTok? Nggih, YouTube, TikTok, YouTube, TikTok. Langsung ditingali teng Shopee. Ningali ning Shopee. Regane pinten? Oh, regane pinten? Emang mau beli? Dereng enten artone. Oh, dereng enten artone. Lha wis diparingi Pak Bupati ngono. Kurang niki kene. Oh, kurang ya nyo, tak paringi sarung. Nih, cap mangga. Motifnya kembang Nusantara. Warnanya merah putih seperti bendera negara kita. Ini simbol nasionalisme. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Pantun lek ngeten iki. Hah? Pantun to. Pantun. Nggih. Ayo pantun. Riyen, mikir riyen. Mikir riyen. Dang. Halo, halo. Om operator, mic mau mati, Om. Ayo. Mas Yoyo sama Mbak Ani. Mas Main Yoyo sama Mbak Ani sama Mbak Ani main ke rumahnya si Angga. Main ke rumahnya si Angga. Ayo beli sarung mangga yang kualitasnya, eh, salah, Bah. Grogi kula. Lah mikire cetek ngeten iki. Wis cepet-cepetan ae, cepet-cepetan, sing enteng, sing gampang. Ayo beli sarung mangga yang kualitasnya terjaga. Ampun. Enak jane, buaya dawa buntute. Buaya dawa buntute. Sarung mangga penak coplokane. Sarung mangga. Penak nggon-nggonane. Wis Penak ngono lho. nggon-nggonane. Wis ngono rasa repot-repot. Eh, sarung cap mangga. Sarung cap mangga. Penak copotane. Ya wis wis, pun. Ini tak sangoni. Duwike mengandung keringat, aku ora nggawa tas. Nggih, mboten napa-napa. Lah iki mambu keringetku ki malah jimat ra karuan ki. Bismillahirrahmanirrahim. Gak eh, ngenyek kecut eh. Keringetku kok kecut. Gak gelem mambu keringet. Lek arto nggih gelem, sapa sing mboten diparingi kok gelem. Eh, tak paringi. Nggih. Oh, Wis lah, matur suwun. akeh. Kurang. Lek dituruti nggih kurang. Tapi wong sing apik kan sing nriman. Nggih. Ah, nggih matur suwun. Ya wis. Pun. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Ridho, tepuk tangan. Wis. Sik duwe bapak. Hah? Bapak ibu tasik. Masih. Lah nggih, sampean anak keberapa? Setunggal. Anak tunggal. Nggih. Apa, Setunggal. Anak pertama. Oh, anak pertama, sik ana adike. Enten. Piro? Adike enten tiga. Eh? Tiga. Oh, adike tiga, tasik sekolah sedaya. Nggih, enten sing sekolah. Enten sing mboten. Mergane tasih alit makane mboten. Eh, ya wis. Dereng. Dereng sekolah. Apa ngakali aku karo kowe? Niku jenenge mboten dereng. Ayo niki sampean sing nunjuk paringno sahabat. Paringi abah kula to nggo damel kenang-kenangan kok. Lha sampean tak kekno iki abahmu, sampean ora balekno pondok. Balik saestu. Saestu. Tenan. Saestu. Ayo wis salam ning abahmu. Nggih. Ah, matur sik, Abah. Pripun mature? Ya matur tak oleh kula. Tak olehno sarung cap mangga kanggo Anwar Zahid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kameramen niku lho. Gayamu, cul ndang. Niki diparingi sarung kalih Abah Yai Anwar Zahid. Asline kula mboten maringi, niki sing njaluk. Tapi nggih mboten napa-napa. Penting diparingi. Lah nggih, wasilahe santrine jenengan, nderek titip nggih, nderek titip niki. Nderek titip didandani sing sae niki, rada error niki ketoke niki. Bismillah. Lha wong Brandal Lokajaya wae kecekel kiai iso dadi Sunan Kalijaga kok. Nek iki nek kecekel kiai ini dadi Sunan Jaga Kali iki insyaallah iki. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Nggih, salam ten kiyaine, nggih. Nggih. Salam. Aduh, angele. Matur suwun. Nggih, sami-sami, salam. Balik pondok ya. Tenan. Nggih, saestu. Awas kapan ora. Nggih. Kathah men. Lho, kathah men. Nih setunggal iki kena sapa ki jenenge? Sinten? Mbah, sakarepmu. Sapa sing mbok tunjuk? Jenengan mawon lah. Mengke kula darani pilih-pilih mengke. Nek aturno Pak Bupati, aturno Pak Bupati. Ayo. Aturno Pak Bupati, kersane damel salin kalih Pak Bupati. Nggih. Ya, sungkem. Niki, Pak. Niki, Sarunge Pak. diparingi sinten? Oh, guayane nakok jenengan diparingi sinten? Oh, gundulmu. Kuwalik, Pak. Kuwalik. Sampean matur suwun ning Pak Bupati. Matur suwun, Pak, sampun diparingi arta. Niki kula paringi sarung, Kula paringi. Diparingi Gayamu. sarung. Kula paringi. Diparingi sarung kalih Abah Yai Anwar Zahid didamel salat lan ibadah. Ben bermanfaat lan barokah. Amin, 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 amin. Nggih. Nggih, matur suwun calon kiai. Amin, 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 Mugi-mugi amin. dat istiqomah. Amin. Ampun lek mondok ampun melajar nggih. Ah. Mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin, amin. Dados putra ingkang manfaat donya lan akhirat. Amin. Kula Masya matur Allah. suwun lantaran panjenengan kula angsal sarung keng Kiai Haji Anwar Zahid. Mugi-mugi barokah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, matur suwun Pak Bupati, niki pancingan. Pancingan cara anu ya aku ngguwak cacing ben entuk. Ya mbah ditenggak mbah ora iki engko. Sampun, sampun, sampun nggih, calon kiai insyaallah. Mondoke sing tenanan nggih. Sampeyan iki nek iso ngaji, iso ceramah sampeyan, iso ngalang-alangi Yai Mukayat. Asli nek sampeyan gelem ngaji tenanan. Iso sampeyan rontok duwe modal ndledek kok. Nggih, ngaji sing temenan nggih. Salam ten kiyaine nggih, masyaallah. Nduk, sapa sing gelem dadi calon bojone iki? Lho, sampeyan saiki ngene-ngene. Sok dilungkas lek wis iso kaya Anwar Zahid. Ayah kowe. Apane gak iso menangis-nangis sampeyan nanti nyesel sampeyan. Nyesel. Loh, sekarang aja banyak kok yang dulu nanti nyesel kamu. Ya wes. Pun matur suwun nggih. Tepuk tangan sekali lagi. Jadi Pak Bupati seperti itu kepingin menggali potensi generasi bangsa. Demikian pula kula kadang-kadang lek ngaji kula ngunggahne ngeten iki nggih dalam rangka ngekeki semangat nenggone santri-santri, ngekeki semangat nenggone generasi ya kanggo jeda bareng. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung niki pun jam setunggal. Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe. Kok ya insyaallah nanti lain waktu kita sambung lagi. Sebagaimana harapan kita bersama, mudah-mudahan pesantren Al-Falahiyah ini bisa istiqamah ila yaumil qiyamah, maslahah, manfaah dan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سلم. رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم.